Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Isma Oi Solo pemirsa. Ki anu pemirsa. Sorbet Wita. Bingung, golek nggon. Ki ijuk aneh. Engko nek ngger ning empere Mbak Deni kok ning empere Mbak Deni ya sekali-kali ning alas pemirsa. Ki ora ning alas ning mburi omahe Mbak Isma kalau ketok omahe yo. Percaya. Sing suasana adem-adem pemirsa. Ki piye? Mau makan siang sore malam. Yo, ki mau kontennya gak di apa nek masak gak di konten karena ngeluh. Kenapa mang konten? Buat aku tak icik, Mbak. Iki piye? Ngene aja ngisor kabeh. Iya. Wis dilek kene ning kene. Ha, kok. Iya, nek mangan. Aku mangan godhong rencana. Ding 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 ding. Iki adalah ngoseng pedo. Embean terong terus dikeki lombo ijo lho. Pemirsa. Terus lawoe ayam kok sederhana kok sederhana mewah nek mangan liwak jenenge. Wis pokoke sing enak nang kulkas dimasak pemirsa. Maksudnya ngono bukan sederhana ngejlokno pitik ngono ora sing ada di kulkas kuwi dadi gak blonjo-blonjo iki. Oke, wis saiki omongan perkara anu pemirsa. Iya iki. Ngene langsung ini. Iya, ngene tumpuk ning kene langsung. Kok gak ketok ibu bekas e. Repote ning kono apa niki? Kene iki jane madhepe rene, kowe madhep ngulon. Lah iki aku gak madhep ngulon iki. Iki lho mejone ben ketok. Mejane madhep ngulon iki. Kenapa kowe jane ndang ning ndi iki? Mare sikile potek. Mare sikile potek. Lah ngene lho ben ketok, tak tok. Iki ya ora ketok. Sik, sik, sik. Ngono to kok lempok. Mare nggone gak lempar aduh. Ya aku tak ngedhek. Pas rokemu kok nek ketok. Lah, ngene lho, guys. Hei. Mare paku disutno ngono. Yeah, aku tak maju. Apa yang mangan ni ribet? Gue orang mana? Baik ini, dia kesal. Lah, ini lo. Kau tak perlu kafe ya? Mana kantek dia? Gaya ni den. Kok di komentari kok di sana? Ya gak apa-apa. Komentarmu adalah semangatku. Tadi aku malah semangat nih, bu. Kandani aku kleru Mbak Isma mbok kandani kuwi matur nuwun pemirsa yo. Sik kene. Wis saya tak ijuk dhisik aja ngecatas. Golek sing dalungan ae, Mbak. Wah, iki anu iki daging cempe wis. Emang iso nek kena tuwek lho. Dan lek tikus. Lek kena titik. Lek kucing pemirsa. Iki ijukane, ijukane. Ijuk sik guys. Banyune banyu adem. Iki nek cuci mulutnya ke pisang raja. Semangka jane, Mbak ya. Semangka randi ralap semangka. Tak ngombe dhisik gorokanku anu. Oh, sing pedo, sing gak ora pedo apa iwak asin, sing gak ora iwak asin apa? Batang laut. Walah nek terong pokake. Walah mantul. Panas tapi ini. Mbak Deni nek soal percekakan nomor 1 yo terae nek wong ki sing digoleki adalah mangan. Iya. Wis matur nuwun aku mbok ndek mangan. Tetep dhisik lho, Dan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, muga-muga olehku wonten iki dadi berkah barokah. Amin. Amin. Kim muga-muga olehku mangan dadi daging pemirsa. Amin. Barikana fi marsatana bakina adabanur. Amin. Sebelum makan, iki mendoakan Mbak Eni saiki wonge posisi lagek ning gone Bojonegoro, lagek endoskopi pemirsa untuk hasilnya. Engko nek teko bakal tak bacakno. Pemirsa pin tau apa proses aku menjalankan apa? Ngonteni wong loro mergo kuwi dulurku dhewe nek tanggane apa-apa wong adoh ngono gak wani pemirsa lancang. Ngono lho maksudku. Kok ngundang kok wong loro kok Bu syutinge ae Mbak Den mbok dadekno dhuwit ngono ta batinem ta ngono. Ki sebelumnya tak kasih tau nek aku wong liya ora ngaran ben permisane yo ngerti. Keadaan Mbak Eni perkembangannya seperti apa? Nah, enak bermasuk pikiran aneh-aneh. Enak keliru nih omongan ya sepura pemirsa. Wes ayo mangan. Sepo jagung jadi enggak ya? Enak koran ini. Wah, jadi lucu jadi. Ipet ya Mbak ya. Ini pasar mah. Mbak petu. Aku rencana kita makan jadi kita masak sesuk-sesuk untuk di konten. Ya terus. Dadak. Anak wong lesu lho. Anak ini kulkas ini gak dimasak. Masa ngenteni sesok. Nah. Konten. Lekak tak kayak ulah soalnya. Asin. Itu nih.
Mang aku nyambel teri ya. Nek sok nyambel buncis. Aku masih sing iki wah iki sego jagung tenan. Walah mantap ya. Mangan. Dase pedo pemirsa. Bismillah. Anggo meja cilik sing oh ayo. Tempe godhong iki. Sing don jati 2000 sak akeh. Tapi cilik lenenge. Aku nek mangan mesti ngembangin. Sereten pemirsa. Ini mas kerjaku gitu. Kembang kertasnya cukup mau apa? Diterain udah ini. Enak, mereka aku susah masak makannya. Godongnya dimasak. Godongnya dimasak, loh. Mantap. Bingung nonton apa guys? Gimana kawan? Susahnya di ini loh, guys. Sebelah. Ya. Di nek matan bingung apa ngonten apa request ya pemirsa. Apakah tak turuti sing gila-gila anu lho. Sing aja sing biasa sing masake kok ono apa. Kalian kok tak tepu. Jane pengen refreshing pemirsa. Nanti. Nah, refreshing ki anake nakal kabeh lho. Bingung terus apa nih tujuane. Wong ning cepu ki paling edupak kolam renang kuwi wis nek gak ngono panganan kuliner ora nek dunia fantastik ngono gak nek mbak ya engko nek bravo entek nek dulu percaya makan-makan jalu ngono kan itu ku sing ora-ora mbok e ngajak irit anaknya ngajak bobolan duit ngajak boros soalnya ki butuhane ki ora trimo dinggo anune anak pemirsa yo nek apa jenenge nuruti anak yo kabeh ki nek mergawe ki dinggo anak tapi nek dituruti ae yo piye yo Pak yo ngono mundake jenenge wong saiki enek sesuk teng gak enek lah nek pas enek iso nuruti lah pas ora enek kuwi utang sapa nek utang dipercaya nek ora Pak yo ngono. Nah, kenapa? Kucingnya mampu pindang. Betul. Nah, mana lo cara? Yang bravo aja. Aku nggak yang bravo. Aku makan. Aku nggak seneng yang bravo. Kau seneng? Silahkan lo. Ini apa? Enggak terok kok. Mbak Ismatnya aku nak kompromi malah bingung ngeluh anu tak gagi-gagi kon mulih kok ini anu nek ning pompo mambuange wangi sepeten aku ayo Din gagi Din gagi heeh nyamuh udah mulai mambu enak terongnya Mbak mambu wangi-wangi deh mendem ya ki Mak bojone merasido mangan ya. Tak geger kon masak nah. Pak Isma ki mangas ini lara pemirsa. Dadi mari awak e. Teko sekolah langsung mlimbuk, Bu. Mang wis Bu dan sak semper nggugah dadak. Woi, Bu. Kudu ngising wis dicapak dadak mana gak ngising menuruti dhe'e ngono. Selamat malam. Aku terus bentayangan. Terus tangi terus memang nek lesu kon cepokna aku mangan nek yo nenggonku aku wis mateng. Apa kau gak nomi? Kok mangan mie aye? Anak ibu anak ibu tak kuliah nopo sih. Pengen juga anak tempe. Aku di banding ini, kau sebelum jeban di ini pas neng pas sekolahan. Pakai neng gak kulkas lah kita masak iki. Rencana apa tak masak sesuatu di konten terus gue jagung. Wah seker. Terus tak ngono no. Karepe pemirsa. Tapi yang beruntung terus nganu. Emang ibu. Dan itu sarapan. Tuku sarapan telung ewu sego sambel. Sego sambel tempe dikei kering. Gak sego pecel bosen aku wis bingi rondine sego pecel ae. 3000 ku sak mbok. Mbok iki kuwi kok 3000. Kancaku. Bahan lah. Wes. Enak lesu. Emang lesu. Mulai sekolah rong mangan. Aku ini. Lemah deh. Pangan mbek lemah. Nah, bos ndi mang? Bos? Ndi? Apa jaluk to? Enak, aduh, enak tuh. Terong enak ya. Aku kok kancaku ngene iki. Ndak enak ah.
Wah, lapi ye. Terong iki jebule anu ketoke jebone kerak tapi jerone malah kondang. Nom. Lah nek sing terong ungu, bunder lho bunder. Nek terong ungu. Mungkin sing birik ijo iki. Yo, sing birik ijo. Sing ungu jerone mu jebone mulus jerone anu. Jerone apa tuwek. Iki nom enak. Enak kak, jari kancaku enak iki, makan aku terong. Iki dipangan mbek sego jagung, jangane lumbu wala. Mangko tak, kok nek pakku mulai tak kayak lumbu nak wong gawa aku. Jangan ngecek soga. Di asem, gak lodeh. Lodeh apa asem? Suweker mangan. Nang bujung gak bapak ngecek. Kak, sama kamu dong. Apa bosnya yang paling bareng ya? Bosnya ya? Aku gak tau saja. Disik ya seneng. Enak. Pahit-pahit enak ngejamu pemirsa. Nah, terus mangane lomba kecap. Aku yo kecap, Dek. Lah wong terayu. Ngene iki, wong desa iki ngene pemirsa. Kecap wae aku om ndang ning ndi no mangan bareng wong kene. Plak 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 plak. Wong desa sing mangane. Atikane iki terayu ngene ya, Mbak yo. Lombok, lombok. Kemarin kok sambel apa, Mbak? Asam. Apa? Ya. Kak apa? Tomatnya ngapa? Tomatnya buat sih. Tapi kau yang sambel. Tomatnya terlalu bocor. Apa nang? Enak terangnya guys. Dia pun tiga tomat yang caku. Dia tu kunjung pasang ni lima ribu dan untuk sak kerja gede. Ya bang murah sah sak kilo biro mangeu paling iyo. Sak kerja gede. Barak. Mangan tu nak hangat-hangat tong kae nak. Nek wis sore ngono. Wis beda cerita pemirsa. Aku nek sore ngono kae, Mbak. Nyambel bakar terong. Wis mesem. Mesem ndang manganane enak. Enak. Tempe sambel. Sambel. Cuma ombene pe 100 ini. Apa ini cekakan siapa ya? Sekali ya. Harap deh. Enak ya. Enak. Ngambil ini guys. Enak pemirsa. Jajal pemirsa lah. Dek mana enak, enak rasa aku masak ana. Iya. Ana orang komentar, Mbak. Iya. Ndak. Mbak Isma ki. Piye? Kan tukang masak dibiduki Mbak Deni jer. Piye kowe ndang ngomong? Biduki piye? Kene serap piye-piye los pemirsa kok gak piye-piye gentenan yo sing soal di ini iku urunan duit kas pemirsa ada uang kas nek pas masak-masak sing enak iki nek ngene iki yo gentenan kadang sesuk genten Mbak Isma mangan karo Mbak Deni di konten kadang kadang yo di konten kadang terbiasa ngono terus gak didadekno permasalahan yo Dek heeh opo panganan ae sego yo kok dadi kerah. Mulai Mbak Isma kakan lewo mbok-mbok koyo jaran. Iya, perkara anu tepinge ora koyo jaran nak rambok-mbok pengen jajal layur ya, Den. Iya. Cek enom pemirsa, enom. Aku cara cek enom ngono ya arepe masak ngono. Nek wis diarani mbok-mbok. Dadi gak sido aku. Apa ya ora tak sido. Iso dilepas pemirsa, aku wis tak lepas. Nek pengen masang ya dipasang neh Mbak Isma. Wis tayah pokoke pengen masang dipasang. Pengen jajal tok piye nganune terus Mbak Isma senenge neko-neko kok yo seneng icepan seneng celaan seneng apa pitekan wis yo jen nom jen nom aku dek biyen iki yo ngono kuwi karena aku duwe anak bayi kuwi Joko mbek perawan wis isin Den wis iya aku dek biyen ngaku kelambi mecotot ngono lho wis isin maksude orang ngene iki pemirsa iki iki mecotot jek anak siji tapi isa pengen nganu yo seksi kan yo maksude. Aku nek wis anak loro kaya aku. Gak ngono kok ditinggalna bojone. Lah piye terusan? Bojone nyawang wedokan liya malah bingung kok. Ajur. Cukup limpenan ambek udaan ya. Iya, sip. Terima kasih suk komentar terbaik. Gak saran dari kalian. Lah, matur nuwun. Pemirsa. Untuk ini jajal kok ponakane salone kalau. Salone. Salon anyaran. Dadak mana dilempak.
dilem biasa nih lo. Masalahnya apa? Tiga menit. Wes warak aku. Apa nih mangan gedang kita udah muter. Ini tak warna kucing. Dicoplok pun kena. Kanan. Kok kayak ya berubah ya berarti aku kayak penyanyi ya. Berubah ya. Heeh, pemirsa rok. Pemirsa teh awas jadi ini. Konjoku. Enak. Terus sama lagi nyetan itu. Kedangnya roja guys. Enak. Mantap. Baik lagi dan asinnya ki. Tuh, lemu aja pokoknya ngonten mangan. Mangan aja pemirsa. Gua urung nak gerne ngomah mangan neh. Yo. Urung nak ngonten mangan neh. Terus orang jarak metu mangan neh. Saiki mangku dadi akeh deh. Kan kowe deh. Sudah telu sesuk-sesuk dan 70. Iki delok suntik pemirsa. Kok nek lambene ra sedeng. Nek wis dadi 70 diet. Kancaku suntik koyo kene tak iso men iso cilik ya, Pak. Ya hormone sedang tidak baik-baik saja. Ya wong iki dhewe-dhewe mbak versine nek mbok kon foto ya ora iso. Dadi nek aku sket kae suntik 3 bulan langsung jebak. Mesti saja. Heeh. Kuwi tau ngepil-pil yo. Ngepil meteng. Piye kuwi? Pipindo kebobolan. Ngepil meteng masane. Paling benihe mandi, Mbak. Dadi ditembus kuwi yo. Heeh. Mbak Isma tinta. Bapak. Jadi ini warak-warak yuntek alhamdulillah ketandane wonge sehat. Sehat mangan ae. Nah, Mbak Isma nek bengi. Oh, ngilir ae tengah wengi mangan. Iya, biar marai sing lemu kuwi. Dan iki. Wis ngono pemirsa ya ditutup akan tane hari iki kanggo nek kira nek omongan perkataan sing kurang sopan, sing kurang berkenan ya disepuro sing akeh. Matur nuwun berkat pemirsa semua Mbak Deni Mbak Isma sampai ning titik iki. Ya terima kasih banyak semuanya. Ya wes ngono ya ditutup konten hari ini. Para subscriber Deni Isma terima kasih banyak sing sila komen subscribe. Selalu nyopot Mbak Deni Mbak Isma ya, saran masukan terima kasih pemirsa wes di mungkin pada sayang karo kene ya, wes di support di saran terus. Tak dongan harus rezeki tambah lancar diberi kesehatan umur panjang Mbak Deni dan Mbak Isma pamit kecil Allah ketara. Jadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.